Nah, sampun. Luar biasa ya. nyontoh kayak Mbak Cimu iki lho. Nadian kayak Maksudnya gini Ki, berat badan tidak mengurangi kreativitas. piye? Lah iki kulino aja. Ya Mbak Cimo yo. Jangan karena alasan nyewu berat badan terus. Ya Mbak. Kok aku barang. Siji-siji. Siji-siji Siji Mbak Cimu sik. Mbak Cimu sik no. Alah, Aduh. Aduh. Iya. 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 Kok mesake yo. Kok nyawang sinden ngetok do gumah-gumah ki ngapa to jan. Lah wong jaga ira sinden kok awane pengen wudu ki piye? Kok wudu to? Ayo. Maksudnya gini gitu, ternyata berat badan itu tidak mengurangi kreativitas. Iya, kita bener. energik loh. Bener. Jadi kayak aku bareng ini ngulangi lemak jahatmu lho, guyang ngomong. Aku ora mergo kelemon enggak, tapi emang aku enggak bisa. Dadi nek iki walaupun lemur bisa oke. Ayo tak ajari. Coba ora nyoba ya. Ayo. Oke. Ayo Yo. Yo. Kayak Mbak Apri mau lho. Yo. bahasa. Yo. Kakinya di depan. Kakinya di depan. Yo, siap yo. Depan, tumpuan. Iki kabeh sih kok. Wow. Wow. Ora iso. Oh, ngene kita. Alah. Ora diputer kan Mbak Tati nek diputer apa nih? Bokonge. Piye? Nek aku sing ngono kaya wong Pak Becak malah. Aku gagas Cimo iki lho. Ngapa ta piye? Bokong apa tumbuh? Jadi kok sami. Tambah. Iki penak banget. Kok penak banget. do pegang. Matur nuwun Mbak Cimo, Mbak Arisa. Luar biasa Mbak Iki Cimo iki apa-apa anu iso. bentuk kreativitas lho, Kak. Karena saya Cimo kan iki jatil ya iso. Lah iya. Joget apa-apa iso luar biasa lho Nadian to awake rada lemu. saya sini saya kudu multi talent kok, Mbak. Kuwi jenenge gadis perkasa. Perkasa. Jangan ngomong gemuk. Anek Bunda Mimin ora iso kaya ngono. Coba wis ora kowe ra gur. Diawo, nek maksane juragan apa piye men kowe iki? Aku ki jane iso ning koyo ora tekan ngono lho nglakoni ya. Adat Ah, ketimuranku ki. Bunda Mimin ki bokonge belah pinggir. Lho, piye? Kaya rambut belah pinggir lho. Pokok kebelah pinggir. Sampai berkeguguran ki lho fisikku ya berubah. Kok belah pinggir apa mlakune arep ngene. Mbak kowe tapi contohno kowe sik contohno. Piye kon piye? Yo kowe bokongmu Ayo, pamerno. Mas Ayu. Anu sepetmu ki pamerno. Aduh dong. Atatatatau. Wes Mas. Ono wak cekluk ngono kuwi ora. Sinden kok serono kaya ngono ya aku. Ora iso ngakoni aku. Kalau padure ra godak kowe kok dadak. Serono banget aku dibeli Nyoba. karo Pak Ustadz, kok jangan gitu ya Mbak iya aku. Telek kok le. Arep apa le? Ojo dong inceng lho mana aku ling seneng aku lho jauh. Ekor mripate lho ekor. Ala katir tir. Iki lho metu. Lah kowe joget ki lho metu susune. Lah Bosok. Memang iki dek sapa? Pri bosok kowe iki. Ki tontonan ya tuntunan. Barang siapa membuka aib saudaranya, dia juga dibuka aibnya. gombale aib kok. Masa nganggo konoan barang to? Kandhani kok. Kok nek kene iki mulai dipernahke. Wong awe-awe kok tak kira ki apa? Payudara penguripan lho, Pri. Penguripan. Sok mesake anak turunku besok lah. Lah terkontaminasi ngono ki lho kok ya. Payudara kok isine kanebo. Agak 3 minggu rung tak kumbah rung kecil. Nggo ngesat keringet ya iki. Wis main ngene iki ngetuke Avanza lho, Pri. Susu kok mlumpuh. Susu kok dituak. Susu kok dituak barang.
Gus. Bosok aku bangun. Bangun kula gede wirang-wirang kene kene. Engko wong sing piye aku sing pengen ngayun ki aku ra ya terus dadi wegah to nek isine kaya ngono. Lho Pak Tusio pengen eruh. Kandhanono. Kabat wanita lho. Kowe ngerti ilmune apa ora? Bima lho pengen eruh. Ekonomis, higienis, demokratis. Dinggo bayimu kena, dinggo kowe ya saya kena. Ya milih Nek higienis kok ora mau jare 3 minggu ra dikubah. Aku tak ning kene ae tak cerak Mas. Aduh. Ya Allah, Allah Gusti. Wis bacot ndak diwirang-wirangke Mas. Ku ya gak payudara ku nek bokongku didudut terus piye? Apa isine? Iki. Metu rafiane. Niki wae. Piye nenek yo ngono kok nek bimangki nan. Engko. Wis kono ora gabel gombal tok kowe. Alah. Ora. Menika mau sampun capek Nggih. gunung terus gubuk asmara kalian Podang podang kuning. kuning dipun sisanke. Nggih, sisan gawe. Lah susune tadi jonjing. Terus napa malih niku Mas Kenapa, Mas? Gading? Gedang. Niki wonten ninggal katresan lali Nggih. janjine. Kale dadi ati sing bawa Mas Gading Oh, wau. nggih. Iki kok liburan tekan setengah papa tok nduk lakon wayang bajutke sesuk bengi. Aja ngaya-ya kowe iki nek keterak esuk malah lanang lho kowe iki. Lah iya to. Jenggotmu do tukul kabeh engko malah. Niki mau nggih Mas Gading dadi ati sing panyuwun Nggih. panjenengan kan bawa kalian Nggih. Mbah Imin ta wau napa sinten? Nggih, Bunda Bawane Mimin. diwakilke Mbak Ayu ya ora apa-apa. Ini biasanya Mas Gading nggih purun. Oh ya, Mbak Mas Gading kok langgami Mbak Ayu. Iya. Oke. Ayo Mas Gading. Kula bawane. Nggih, Mbak Ayu neruske bawa apa langgame. Mbah Mul kula mengke nyuwun senek kalih Makman Allah. kalih kula. Lah iya jadi tak kumpuli nggo dodok lawange lho Mas. Ngono. Aku dong sempat maem lho iku mau. Makasih ya Mas. Oh, ngeleh Mas. Ora ke jare ngopo to kene kono ke? Dirombong yogane lho Mas. Tak ngombe sik to Mas sampeyan sik. Ayo Mas Gading bawa. Nggih. Semangkut kerian nggih Pak ten panggung. Kekarane wong akrami tutu pondo tutu rupa Pak Tusio. Ngapa lho kowe kok kain-kain iki? Di Pak Tusio ning kene. Kok wong ayu nang ndi raman iki lho judek aku. Pak Tusio jenengan iki ya piye ngerti ngono kok tak dibetot iki lho. Kok Wah, piye to? wong ayu mamane Tak ndi yo raman sakit lho. to. Wong wedok dilindungi lho, Mas. Aku le betot le goleki angel banget. Wong wedok kristal saupamane direksa dijaga kok malah nang kono disaru dinakali. Iya sing sabar wis ayo bali ora kok senengane ngono kuwi lho. Alah, wis ayo bali. Bali. Arep cengki. Lungguh. Among ati pawi tane Sopo bare iki? Luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel ka langkung tan kena tinumbas arta cengkok ngepot e padake. Iya Bayu jumeneng. Nggih. Karo yang sinten menika berdua apa ki Mbak? Berdua mau piye, Mbak? Derek.
Kali Bu Ika. Oke, kali Mbak Ika. Lagi mamah. Sampun. Nggih, sama matur sembah Mbak Ayu, nuwun. Mbak Ika. Nah, Mbak Ayu kali Mbak Ika ya Mbak Tati. Iya Mbak Tati. Iya. Seneng wong ayu. Tak alem saiki. Monggo. Jane ya biasa nih ya kancaku. Ya wis suwe kok gelungane miring-miring ra. Nek nyantol kae sing bener ngono lho. Kok kaya bar ngopo. Ketok aku wis ratuk gelungan ya Mbak. Aja. Menika minangkani selanjutnya nggih Mas Nggih. Gandeng. Menika wonten lali janjine Lali janjine kalian kali. ninggal katresnan. Tinggal katresnan. Terus sing wonten Di Mbak Agnes. Agnes. Iya iki. Terus Bu Mbak Neti, Neti, Bu Wahyu. Wahyu. Bu Pratiwi kok gogok Gongan lewung. Lewung. Lempung. Berarti niki kalian Mbak Agnes Iya, Mbak Mbak Agnes Agnes. dhewe sik wae nek nu. Ya nek no. Mm. Ya Ndek Agnes ya. Kayak Agnes. penggemarmu Nes wis do Sumringah. Agnes, ya. Bocah kok menik-menik. Ya arep nembang apa Mbak Agnes? Pilihannya itu tadi lali janjine apa ninggal katresnan. Napa ninggal katresnan riyen? Tinggal Oh, katresnan. Agnes ya melu-melu Apri untune dibendrat ya. Apri ya. Lah iya. Ben apik kaya Mbak. Heeh ben ra apa jenenge? Offset. Offset kaya tekmu kok. Untu kok miji Lah ya gendeng. kudune ngene lek men iki ya di kaya ngono ne. Aku ora Mbak. Lah piye? Sak madya kene wae kak. Iya. Yo. Langsung Tinggal kan iki. iya wae Langsung. Sampun. Nggih, sampun matur sembah nuwun. Iramane Iramane Mas kaya Wahyu. kereta bus. wus. Len joget nganti montang-manting. Lah iya. Lah iya. Tujune kene iki wis anu ya. Tujune Wis iki. bakoh. Lah iya nek ora. Jojono kene iki wong wedok portable. Nah, saya meneh Om Kezuan mau, wah. Lah Le, apa? le nyawang Mbak Agnes, wah. Bisa ngene iki terus ki lho. Sapa-sapa kok disawang. Ngono kuwi terus e. Lah mau lah Mas Kiswan lho nyawang Ika sempurna. Wow. Tenan. Lah mongko duete karo bojone Lah atau iya. kok iso nyang sempurna. Kok iso lho ngalem karo wong liya kok iso ngalem karo bojone kok ora lho. Iki cak keceplosan. Kudune kan ngalem kan bojone to paribasane kok malah nyong sempurna. Piye to wong lanang saiki kok pancen kaya ngono kuwi to kabeh. Ya ora to. Ya ora menggur iki. Ya gur iki tok. Lah arep nyawang kowe iki harus sing semar ora sempurna Lah, kok piye? menara. Menara. Rokok. Lah iya. Pak Mendutane tasih. Lali janjine. Sing dereng jumeneng Bu Neti kali Nggih. Bu Wahyu. Lali janjine. Nggih. Lali janjine kan lewung. Bu Neti. Bu Neti kali Nggih. Bu Wahyu. Kali Bu Bu Wahyu. Pratiwi mengke Lewung. nggih, Lewung. gogongan, Pak. Oh. Pres ya. Santai mawon pokoke. Tinggi isu-isuan. Tinggo gong pokoke Ayo Bu, upin-ipinnya warga Laras. Monggo Bu Wahyu. Terima kasih Bu sampun, Neti. matur sembah Bu nuwun. Wahyu. Nggih. Nah, Lali janjine Lali tunggal janjine bagus tunggal sampun. sampun katur danten lho. Nggih. Nggih. Kan dereng kantun lewung. Lewung. Nggih mau wonten kadang tresna ugi nggih Mas. Kok ya Nggih. gara-gara ya Nggih, kenal. maksudnya kur ngelingake. Nggih. Monggo ibu kita. Oke. Mari bidadari kita. Bos. Awas. Yo. Ayo Bu, Bu, Prastiwi. Setan jajalanan. Awas. Ganas. Ayo Bu, Bergas. joget. Kulkas. Beras.
Yo, yo. Bu Prastiwi lho Ki. Harga leres. Oh, oh. Dalang Seno Oh, yo. oh. Oh oh. Mas Gading mau Oh oh. bersama. Iya. Wah, bola. Iya. Iya. Atoto. Ayo Bu. Ada dong. Bu Prastiwi. Yo. Yo. Sepisang ketemu. Kita tampilkan Prastiwi. Wong bagus gantilan. Ayo. Ayo. Bodo ati. Rinten siang dan Cendelnya warga laras Prastiwi. Rakawat Pak Lembonone. Sing dijaluk jenenge Rasa. apa padha wae. Kemetes. Kemetes sing kalbung ngono lho Wi. Iya ya. Karo wong tuwa ketak. Sekar. Yo. Ya tambah genit. datan bisa ngluluke. Hakange yo. Iya. Suwen bangku nenten Pura wisata digoyang bersama Prastiwi yo. Yang di belakang. bisa antuk tapi Suku kemana-mana. dadya ati sawiji. Ayo. Ono susuku kemana-mana kok. Nek ngene jenengan tetep nang kono sing kemana-mana Ndek. Wah iya wong. Kenapa karo kenapa ini takon dolan kalau hilingan nduk. Ono aku ajek ning kedaluwarsa. Kaya digaweke dalan malah. Dan Kyai Sepuh ki jane dijak rembukan kok ngono kok jek janah. Alah, ra apa-apa kedaluwarsa, yang penting rasanya, Bung. Nah, wong iki sing ngelirik ya. Kok sik. Nek kemang lirik ika aku jek iso nampa Bu Prastiwi lho mbokmu lho kok mesat. Rumah kamu piye namane Bu Prastiwi? Piye? Pura wisata iki ngosek Bu Prastiwi lho. Ngantek munggah-munggah Tahun receng. 80-an. Nganggo rok mini ngono kae. Ya ta, Bu? Nggih, Hidup penuh ngono kuwi. para hidung belang do maju. Para hidung belang. Ayo, Bu. Sabtu pendeta ratu. Asik-asik. Asayo. Bong Sriram bibir genitnya. Ayo dang, goyang dang. Alah. Mugi Gusti ilang. 1, 2. Kaya ngabani wong TK. Tresnaku
bisa nuntuti atimu Apri polahe kaya ngono mang ikuti polahe Apri niku buke. ora iso aku kuwi kudu wedok tenan. Lah pripun ta, Bu? Jenengan ki nyen nggih goyang ngeten iki nggih kepareng kok. Wah kok ndak mak serong. Apik. Serong. Malah kepuyuh ngenggon engko mah. Ngopo dalange guyu? Apa apik? Oh, kene Seneng aku. ngarep ngalem apik. Kaya ontrung. Le Mbah Muti lho iki ki. Mbok De. Mbok De. Sinden 3 generasi lho, Le. Mau diundang sih, Mbah. Mbah Suparman, Pak Seno saiki karo Sliramu lho, Le. Mas Gading. Ci awet nom. Hah? Ci awet nom. Ya karepe. Karepe nom. Jen kedian yo ngene iki kok. Saya mampu to, Bu? Saya mampu to. Saya mampu to. Walah, tetep nek meng kowe wis kalah. Empet pokoke. Le melu ket jaman bayaran isi 800.000 melu simbah mbiyen. Saiki dadi 50.000 mingan bayar. Kok menurun. Malah kok ngedrop iki bar 800. Lah kok wong tua saya medun le. Nek saya tua saya medun regane. Saya murah. Hah? Nawi sepun saya sepuh saya murah ngaten. Ah nggih, ya medun. Kok mudun. Mbah Imin murah iki. Aku dhisik ya mudun terus ra gelem munggahi, Mbak. Saya nek kanginan kan nganti esuk, wah saya murah. Kok ta, Le? Heeh. Banji payune jam 1 jam 3 ngono iki lah laris-laris e. Jam 3 wah api jengki le moro. Simbah-simbah. Lha ya saiki Surapri padha-padha golek duit ki nek dikeke keluarga ra ya nek sing halal ya. Sing berkah barokah. Sempat berproses. Mulane nek wis kandhe anak bareng dikeke sing halal. Sing becik tunak turune. Nah, iya nek sore milih sing wedok asli kok ya. Lah nggih. Tuwa kae mending wedok asli. Ayo, Bu. Yo. Satu pendeta. Ayo, Bu, kiprah, Bu. Tepuk tangan untuk Prastiwi Rahayu. Matur nuwun. Matur sembah nuwun. Terus mentel lho. Mbok De. Mbok De. Niki Piye? Wah, ya kene wah jan kok apian to. ning amplope tok. Ya aja kono, ada di Boten. dalam larisi mbok Dianu. dene ya di. Nuwun nggih Mas Gading. Iya, sami-sami. Cah kok kaya ngono. Mbok menyek aku meneh. Koneh. Jenenge apa gemati karo Mbok Dik. Ora ketok kok ya karang yo meng semono kuwi. Karo Mbok Deni gemati. Gemati. Ora ketung ngenyek. Ini ku diwaca apa mundutane napa kok? Lah. Wah iki nyuwun lagu Liwong kok saking kok simbah-simbah sing seneng rapi. Ah to. Saking Mbak Saliman kagem Ibu Ibu Prastiwi. Prastiwi. Nggih. Yo cocoke simbah-simbah nah. Nggih ora apa-apa daripada ora. Nah iya. Iya, mesra. Nuwun nggih Mbak Tati. Nggih, Bu Prastiwi. Wah, Terus pundi Mbak Ling kok macange keparengipun? Nggih niki pun telas pemundutane mengki sik kadung tresno nggih goro-goro. Oh nggih. Nggih. sekecanipun tas pundi, Derek? Tasih laju. Nggih niki menapa tesih Sampun. neruske lakon riyen. matur karo Pamengku Gati. Sembah nuwun kagem Pakmu, daya keluarga Mbahmu. Matur sembah nuwun sampun nimbali kula ketiga menika. Sarencang. Ketiga, sak rencang warga laras mugi-mugi sansaya makmur rezekinipun. Sehat. Anggenipun kembali putra wayah. Nggih panjang yuswa, nggih tutur anggenipun momong anak putu.
Keluarga dipun paringi ayem tentrem. Amin. Selamat sing nanggap, selamat sing ditanggap, selamat sing nonton tanggapan. Matur sedayan monggo dipun lajeng Dik Gading. Matur sembah nuwun. Nggih. Nak piye, Mak? Jare lakone isih dawa lho iki ya niki bubar kok jam ndak le bubar setengah 6 kok. Dadi iki yang neruske lakon sik. Iya, Mak, ayo tak dereke. Tansah marep moring sukma. Sukma sinukma winaya wengas sepi sinimpan teleng ing kalbu. Pambukaning warana tarlen saking lep-leping aluyup. Pindha pasating sumpena sumusuping rasa jati. Pindha pasating sumpena sinegek semanten ketika capuk nika wonten sakjawine pagelaran Garing Amarta para putra denira sami anyeranti timbuling para pundhen Pandhawa ngantos sami cumengklungen persasat ngentosi kumambahe watu ilem sineming baeta kabeh. Irikata sang Katut Kaca kinon mapakarka suta teka pira Kresna manahar muji saktinira Diwas Antasena gone awake dhewe sawetara mapan ana ing jabaning pagelaran nunggu timbuling para pepundhen Pandhawa nggone padha semedi ning sanggar pamujan nganti cumengklungen nanging durung padha timbul. Iya Yai. Kok para pepundhen nganti suwe banget nggone padha semedi ya Yai. Kakang Gatot Kakang Antarja nalika semana aku sing nampa dawuh Bapa Werkudara yen para pepundhen Pandhawa iki nggone padha semedi ning sanggar pamujan iki sejatine padha duwe gegayuhan ya iki kepengin nyuwargake Kanjeng Yang Prabu Pandhu lan Eyang Dewi Matrim. Yo nanging kok nganti suwe banget ora tumuli jugar semedine. Wah. Ayo mbok sabar. Aku ya ora ngerti mbok menawa mung durung wae padha antuk pituduh saka dewa. Pokoke sing sabar lan awake dhewe ning kene sing baku supaya njaga utawa ngreksa kawilujengane para kadang-kadang Pandhawa ya Dimas. Kaki Trisangka pirangu rinanggul kerempet kempet dosang retnaning bahono Dimas piye Kang iki kok kaya bumine geter aku ya krasa sinden-sinden do ting cluwet do bengok-bengok. Iya. Ana apa iki Dimas? Wah. Iya Dimas, iki ana apa? Kok nganti ana lindhu gedhe kaya ngene? Wah, hooe.
Coba dinteni nang kene wae Kang ana apa? Dinteni nang kene ya Dimas. Wah. Harjoko mulai iblis lanat padha jejekan. Kowe kabeh anak-anak wendo ayu padha sumingkira jagat Dewa Bathara. Apa Kang Ikang? Ana butuh gedhe banget. Mingkira sik Dimas. Ya tak ning buri. Dimas Antasena mulane kok para pepunden Pandhawa Ratu muli timbul. Kenah disikara dening buta iki. Buta gedhe murang tata mati dening aku. Waduh. Yo, apa dikira aku ora ngerti karo kuwi. Kowe kuwi Gatut Kaca anake Werkudara yo. Aja mung kowe Antarja Antasena maju kene. Gugu arep dhewe. Buta culna Dimas Garuwarsa. Kang aja maju sik. Aja maju sik. Kipra wae aja maju wis. Nang kene anteng kok. Nek maju ora wurung kowe iki mung wirang. Wirang piye Dimas? Wis aku wae, kowe menengo wae. Ayo culna dhisik Kakang Gatot. Apa dikira aku ora ngerti? Kowe kira ya wasami aji to kok dadak dadi buta barang. Waduh. Kakang Gatot, Kang Antarja. Ayo kowe do lungguh ngisor. Mengko kowe ndak malah do kualat karo buta iki. Dimas, kok kon lungguh ngisor kowe? Wis kowe manut wae to, Kang. Yo. Kakang Antarja lungguh ngisor. Yo Dimas. Wis ngono ki engko ndak do kualat. Paham? Yo. Wis anteng sik. Rajane kok Dimas ora wedi karo buta iki, yo. Wong aku wis kenal karo buta iki. Elok tenan Pakde, Pakde. Kok dadak dadi buta barang iki ngopo, Ci? Oh, lah dalah. Pancen Antasena ora iso diapusi. Yo. Mulane aku dadi buta merga pepundenmu. Bapakmu makmu Jile Arjuna lan kembar iki digawa munggah ning kahyangan. Arep dicemplungke kawah Candra Dimuka. Mula tunggunen negara Ngamarta aku tak munggah kayangan. Dewa-dewa ora gelem wali adik-adikku tak gulung kayangan. Pirsa to nek buta mau kae iki wasami aji. Ya Dimas, ning kok iso dadi buta gedene semono. Ya kuwi pinangka pralambang yen kesabare menungsa kuwi ana watese.
Menungso ki duwe wates kesabaran ki duwe wates kulon progoe duwe wates kok. Dagelan lawas kok wis ora payu saiki. Ya sak metu-metune wae. Wong Punta ki sabar ngedapi-dapi nek sabar. Nek wis kadung nesu ya ngono kae. Banjur iki prayogane kepiye Dimas? Wis saiki ngene. Iki para pepunden Pandhawa padha munggah ning kayangan sing baku awake dhewe saiki ngreksa negara Ngamarta. Aja nganti ana ingkang bakal bebudak banyu bening ya prayoga mengkono ngreksa karajaning Praja Dimas ya Kang. Jangkahanggrus resumbar keterwater bumi kunjing kualudo kuntur ketuk lai Jaramaya bunga sing tanwa upama dene dina iki apa sing dadi aturku ditampa dening pukulun jagat Girinata. Ya kuwi anggone nganggep yen para Pandhawa dianggep luput kang banjur para Pandhawa bakal dicemplung ning Kawah Candra dimuka. Inggih. Lajeng kula cumadung dawuh Ibu Betari Jaramaya. Teng dina iki para Pandhawa wis ditimbali munggah ing kayangan Suralaya. Sing sejati mung bakal dipidana bakal dicemplung ing Kawah Candra dimuka. Lah mesti negara Ngamarta banjur suwung. Mojo nganti anak-anak Pandhawa padha nututi munggah ning kayangan. Gegironen, godanen, yen perlu negara Ngamarta padha rusaken. Lan kowe kabeh tak keparengake mangsa marang turun-turuning Pandhawa. Oh inggih, ngestoaken dawuh. Lajeng bedhalepun benjang menapa keteng colok lintang sampung obor budal dina iki uga. Inggih. Nyuwun pangestu lah dalah wadya bala baju barat kabeh wae. Budal ning Ngamarta do gelok opangan iki mengko inggih ngestoaken dawuh. Simbol manapun
Waduh. Waduh. Oi. As. Wood. As. Wood. Wah, ya, wah. Waduh. Wah. What? Was. Waduh. Mày nhậu balik meneh nyol. Banyak nge.